Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puja puji syukur kita unjukaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dat ingkang maha mulya. Inggih awit sekaparingipun kita pinarka kempal wonten dalem mriki wilujeng niring sambikala. Jumat sore kaping selangkung Juni kaliwis dasa panjenenganipun pamangukati Bapak Dr. Insinyur Haji Sri Puryono KSMP sekalian Ibu. Anggenipun badhe ngentasaken putrinipun Mbak Indrastuti Puryanti Dewi Sarjana Psikologi. Ing siang menika badhe ndungkap titi laksana adicara siraman calon pinanganten putri. Ingkang pinurwakan kanthi upacara pasang blek TP mewah tetuwuhan. Amit-amit pasang kaliman tabik kasabeta ngila duni ngilangno tulak manuk dumaweng tawang tuwang tinebihna ing tulak sawit. Panjenenganipun ingkang amakarsa sampun dumugi wonten ing sasana mulya. Ibune kene ibune blek ketepene gawanen mrene. Dak pasange minangka tandha amiwiti awake dhewe arep mantu. Ayo nyuwun menang ngersane Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Muga-muga anggone awake dhewe mantu tansah pinaringan kabahagiaan kamulyan tinebihna dening sambikala lan alangan satunggal punapa. Amin. Monggo Bapake pancen ngono sing Bapake. Muga-muga ora ana apa-apa ya Bapake. Anggenipun badhe kagungan kersa mantu blek TP kadamel saking janur jenih. Ingkang kaanam-anam ketingal endah asri tuwin peni hanger sepaken. Bilih saderengipun kagungan kersa Bapak Haji Sri Puryono sampun ngetang samudayanipun. Kapan wektune, piye probiyane lan piye carane. Inggih awit saking keparingipun Gusti kanyatan nindakaken kewajiban ngentasaken putra putri kawiwitan ing siang menika. Sasampunipun purna kalajengaken inggih pasang tetuwuhan apa ta wujuding tetuwuhan. Cengkir gading sak judu. Menapa dene jinangkepan pantun sak tekem ingkang sampun raket tetuwuhan sanesipun gedang raja sak untutipun tebulung ron alang-alang ron apa ron kluwih ron kemuning pantun menapa dene cengkir tebu saking anteping kalbu wong omah-omah kedah mantep raosipun ora kena miyar-miyur pantun lambangipun tedha mugi-mugi ing bab tedanipun boten kekirangan. Cengkir kecenging pikir wong omah-omah kudu kenceng pikirane. Aja rongeh, aja mangu-mangu. Sareng dumugi ngarsanipun Rama Libu sumembah wadana tumungkul Amarikalu yayah konjembing Bantala. Sungkem dhateng ngarsanipun ingkang Rama saderengipun inggih matur dhateng panjenenganipun. Bapak lan Ibu, kula ngaturaken sembah pangabekti saha nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula. Ugi kula nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi anggen kula badhe emah-emah kaliyan Kang Mas Nur Farid Koryantara boten wonten lubeda menapa-menapa. Lan manggih kamulyan nggih, Pak. Bu. Iya nduk anakku Cahayu Indrastuti Puryanti Dewi. Pun bapa wis nampa pangabektenmu. Uga pun bapa wis maringi pangapura sak kabèhan kalepatanmu, Nduk. Pun bapa juga uga mangestoni anggonira omah-omah karo Mas Farid. Insyaallah sesuk-esuk
dina Setu tanggal 26 Juni tahun 2010 wanci jam 8 yondo. Kowe sing ati-ati, muga-muga Gusti Allah ngijabahi ingkang dadi pamundhutmu yondo. Sampun paripurna. Inggih, Mbak. Antik matur kelawan Kang Rama semantun ugi Bapak Haji Supryono ugi sampun paring pitedah pitutur dhumateng Kang putra putri. Nalika semana lun-lunan anggenipun sungkem dhateng Rama Ibu. Panjenenganipun Bapak Haji Supryono menapa dene Ibu ngregel satrenyuh ngondhok-ngondhok salebeting manah. Boten karaos tumetes sing eluh medal saking netranipun Ibu Hajah Sri Puryono. Mawantu-wantu dipun pundhakipun dipun rangkul. Inggih awit kasok tresnanipun. Sasampunipun purna tumpun dipun kanthi manjing wonten ing sasana siraman. Kasuwun dhumateng jenipun Bapak Ahmad di Sarjana Kehutanan.